Alah. Loro nang pantauan ada sing rambut. Ya lah, Gusti, Gusti. Kula manut kejari sampai aris. Jari sampai aris. Oh iya ya, telepon Mas Yoda ya, Cang. Telepon ini Mas Yoda. Enggak lagi jamu. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Temu di mas, sakit lagi mas. Anak apa mas? Aku lara tigeran nih mas, mas. Emon tak pernah atau yang berikan mas? Nengke, cun cun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untung begini nak dulur. Tak nah. Salam. Ya apa lagi? Mas malah keluar orang lagi. Lo iya ta? Mungkin merapat mana? Oh iya, wes aku sih nundalan nih kata mulai lagi. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lara apa, Mas? Mas gerges ya, Pak, Mas. Kayak sang gerges sih, kenapa? Mas, Mas. Apa sih dipikir nih, Le? Ya, sama aja, menang saya yang dipikir. Gak usah mulai kok sampai loro-loro, Nek. Lara apa, Le, Mas, jalan, Mas? Mas, enak lah, biar kita enak lah. Enak, Mas, mana lu dong ini mau? Orang kalau Mas, Mas. Aduh, ya apa nih? Mengapa ya tak telpon? Kalian tengah apa sih kabar? Kambaan gila Mas. Terus tengah apa? Tereng. Saya coba apa tak telponnya Mas? Gimana? Panas ya pak ini. Kok gak kena apa di telepon kemungkinan paling ini jalan lagi Mas paling. Yes, nah mau pilih Mas, sama hubungi pilih ini nih toh. Oke. Dan ini Mas sekolah ini. Oke, di entah semua apa nih apa. Di entah sama Mas. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok nganu iki napa le? Apa-apa. Kesewae. Anu ya Allah. Apa ora dulur kowe iki? Turono to. Nggih nggih Pak, ampun ampun nggih. Kalau sinten Pak? Kiambaan. Kiambaan. Nek koyoke kok apik ora ngono Mas. Janjane lara apa kok koyok ora tenanan ngono iki. Darurat, Pak. Darurat. Apa iki lho koyok sampean. Lek yo Mas Yono yo ora ngomong. Nah, mung kula nggih mboten ngertos ya, Pak. Kene apa, Mas? Kene apa? Mikir lah grup apa? Mikir apa? Ya iki lho wis mulai iki. Pah, pah. Wis mulai. Ya lho ngono iku ora dibikin teman-teman, Mas. Dilakoni apa noke? Nah, kalau ini menyatakan sih mau berubah, rasot ya loe. Mas ngiler mas, saya ki pikiranku di tenang nongi mas. Gege leres, di tenang no, coba mikir sih aneh-aneh. Engko meni kok bocor ya meni. Sing pentingi saya ki dilakukan apa no, ono ikui ya kui. Kayak ngadek ya lo, enggak ngono kamar suara suwe. Ngadek apa? Lunggu lunggu. Lunggu aye. Tapak solo tambahan. Ya Allah, disiksa gitu ya. Nah, ngerti, ben sehat. Loro itu mas, kudu dilawan. Dilawan sih, jagel itu loh. Ya orang jagel sambung gini mbak aku ngomong. Ngerti mas, belum enam. Jadi loro aja dilem. Di gaya obah wak. Gaya ditutupi lah ini. Masa ditutupi. Jagel itu loh pasti penyakitnya. Iya no. Piye jalane? Wong gelut piye? Wong sangar ngono. Ya tapi aja gerang-gerang ngono aku gak wani. Peh, peh. Jan ra umum kok. Ini iki sando ya Mas Melah. Nggih, Pak. Jane mau pikir apa Mas? Wong omah ngono ta? Kangen anak eta apa? Kangen anak e. Dan mingi tak kei solusi ngono lho. PC, PC. PC gak kena barang sinyal angel omah. Ojo oleh. Terus? Ya soalnya angin sinyalnya iya angin apa ya mas? Apa ya angin mas? Ini kan sehat sama saya, sang guyu ya ya mau ngelompak, kayak latihan mati loh mas tapi iya tadi mau ikut semangat mas? Tau mau ini? Semangka semongko mas? Semongko nah. Wes, kok gampang, kok tak tukok nobat kok mas, kok jelali lagi ya? Iya iki yo sepurane Mas. Sampeyan ning kene suwe apa ora, Mas? Nggih, kantor. Soale iki mau kan dorong ngono iki aku mek mampir tok ngono kene. Oh, okay. Jadi aku mau kene ning acara. Tak tinggal sedelok. Bar sampeyan telepon mau. Nggih. Okay. Lah iki kok perkara dulur siji gampang kok tak telepon arek-arek ngono. Nggih. Kok tak duwe mangan, Mas. Ya mangan apa? Ingkung. Iku boyo apa? Ada lho apa-apa? Cecek. Cecek? Wah, kok cili. Udah sih, gampang mas.
tukok no jamu apa-apa ngono ya. Ben nasihat. Wis saiki pokoke pesenku aja dipikir. Wong urip iki ngene Mas omong iki. Wong urip iki ilingo kaya iki lho, adzan karo salat. Lahir diadani, mati disolati. Wis iku tok kuncine wong urip. Dadi yo sira-sira mikir iki sak ala kadare. Sak majone nggih. Nggih Mas ono. Nggih nggih Pak. Kamu menang ae mani. Sari awal piye? Betul. Aku lho ngene Pak. Ayo pokoknya ini Mas, tetap ditenangke hatine nggih. Ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Semer apa artine? Pucet ya. Pucet lho. Pucet. Aku tambah lara iki Mas, kene. Iya, panas ae. Trail lara mi ya kudu lara ngonoan. Napa ngonoan iki? Konoan ya wis kuwi konoan Mas. Ya sa. Nggih, Mas. Sehat. Sampeyan mulai ora? Nggih to, Pak. Pek mulai bareng. Nggih, nggih. Kulo tak pamit. Oh, sampe golek sate mah ngono ae. Waduh, nggih. Ayo mau tak tarung-rungono kok mamang ngene. Bandingku kok sate mah ngono. Bae opo, Mas? Mamang ngono. Mamang iki. Wala mah cuman telo aja nyelok mamah itu. Aduh. Mengikuti zaman to, Pak. Zamannya ini kan mamang. Oh, cucu sate imam mbok apa ora ngerti, penting kan mengetes ya. Nggih. Eh, tapi ketengan aku janji ketengan aku waras, Mas. Tapi lek wong waras ketengan aku gendeng. Nggih, maksudnya wis ndak boleh. Ya awet usir. Ya wis. Ono ya. Kok mari ngene arek-arek takon rene, takon nunggu sampean yo. Nggih, Mas. Mas Hani sing bucin niku kok tak tilpone kok takon rene ya. Nggih, pun. Kalau tak obat, nggih boleh. Boleh. Mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kulo tak sampeyan kalih bareng nggih. Nggih pun. Kulo tak wasuli mah. Kulo tak ngake jure. Kita mari sampeyan. Wis. Enggak terganggu yo. Yo aja dipikir teman-teman. Letakne ora iki. Hah? Letakne. Aja mujur ana lho, Mas.